keluarga. Waduh. Takkan ke kamu Lafik ya? Dia balik. Lafik! Enak no. Tekan dah Pak Habib. Aku mendengarkan. Kakak nih. Nyemplung. Sing jos. Sing kene blereng kok kene iki. Andoni bar kono bar. Wah, aku ora bunder dhuwur kan. Rake tok ndes kono iki. Ngerekam. Ngon coba ta HP-ne? Udah ora iso pet. Awas witan, gedeng. Tarik. Kaki kesut. Wah, itan ra anteng kok. Bolak-balik ayo. Hup. Kan. Hup. Ora. Wah, anteng ini ki apik tenan nek anteng. Awas witan, awas. Aduh, katok nyongkut. Aduh, sakah. Dilari. Ini juga. Wah, bunderane ndur ra ketok ya. Sing lancip. Gitu dong. Tapi menunggu. Tarik. Witan. Kulon. Durunga karena nek longo witan. Kan sono ditane kono rokonan nek ngerti anting-anting ya. Nek ngepasi oleh angin biyun lho. Yo pasang asupe pasang plat gede. Yo. Kayak pecik kita apik. Kayak ketok iki kok. Siap, kita oke. Yo.
ketok ora cepak ae sadar. Ayo semono kuwi ketok ngono. Nang lewer buang. Sok kene yo peteng. Lewer banget yo apik kan. Aja culke cah cilik-cilik. Culke yo katut ki disisaki. Lho mana mesin. Kok ting pleyat kok kene. Dia lagi. Upi lagi. Duan. Kau di siapa? Soalnya. Kusik. Ah, ambil. Pamen. Kene. Mriki to. Waduh, apik. Kudune. Napa? Duka. Dik, semabenge kok kae sih, Dik. Oh, amlakno. Kaya tak jere mlayu tenanange tekan Jawa wis ono. Kecewa. Angin. Awas angin ya. Awas angin lho, aja dulu Sur. Idul. Lihat bukannya aku mau Angin. Ngitan. Sur. Alon. Sur. Angin. Sur. Wah, kita longi. Lu terangmu deh. Ayo. Lancip lur. Wis cepik urun, Sur. Apane? Kono Burung to. cepake kok ora. Mariska. Burung. Mariska. Burung muni kok. Pedhot. Alfi. Dep ora to ke? Alfi. Ki, tenan. Abot kok.